Selanjutnya musabaqah qiraatul kutub kelas Umriti. Adapun peserta sebagai berikut. Pertama Mas Fikih Nur Fahmi, nomor 2 Mas Mauzun Muamalah, yang nomor 3 Mas Khairun Natik. Kepadanya kami persilahkan. Mas Fikih Nur Fahmi, Mauzun Muamalah, dan Khairun Natik. Lomba dimulai dari yang paling utara. So, pilih telur nomor berapa? Bismillahirrahmanirrahim, nomor setunggal. Telur nomor setunggal dipecah. Soal pertama, sebutkan kana sa ahwatipun. Bahasanya campur. Bismillahirrahmanirrahim. Kana amsa asbaha adha dola bata am bata soro laisa infaka zala bariha dama. Ya, terima kasih. So punopo pengamalanipun. Bismillahirrahmanirrahim. Pengamalanipun inggih punika tarfangul isma wa tansibul khabara. Punapa syaratipun dama saged ngamal kados kana? Bismillahirrahmanirrahim. Syaratipun dama saged ngamal kados kana inggih punika kedah dumawah saksampunipun mamasdariyah dorfiyah. Ya, terima kasih. Soal nomor 2. Isim dhamir muttasil mustatir wujub. Apa makan isim dhamir muttasil mustatir wujub? Bismillahirrahmanirrahim. Isim dhamir muttasil mustatir ingkang boten saged dipun gantos kalian wujudipun isim dhamir mung isim dhahir lan maaf boten. Mas, sori Mas. Itu tulisannya kurang. Asine wonten pinten isim dhamir muttasil mustatir wujub. Bismillahirrahmanirrahim. Wonten wonten kali sebataken dhamir muttasil mustatir
Jawa dhamir mutasil mustatir wujub. Soal terakhir, jaa zaitun ditarkib. Bismillahirrahmanirrahim. Jaa fi'lun madin mabniyun 'ala fathin la mahalla laha minal i'rabi. Zaidun fa'iluhu wa huwa marfu'un wa 'alamatu raf'ihi ad-dhammatu dhahiratun fi akhirihi li annahu ismun mufrad. Ya, terima kasih, terima kasih. Peserta selanjutnya Mas Fikih Nurfahmi. Fikih telok, pilih telur nomor berapa? Bismillahirrahmanirrahim. Pilih nomor telur nomor 3. Telur nomor 3 dipecah. Soal yang pertama, sebutkan inna sa'akhwatnya. Mohon maaf ini loh. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anna ka'anna laita langalak lakina. Punopo pengamalanipun? Pengamalanipun inggih punika tansiful isma wa tarfa'ul khabaro. Punopo faedhaipun laita? Punapa faedhaipun laita inggih punika tamani. Mangertosipun? Mangertosipun inggih punika pas. Soal nomor 2, sebutkan isim ngalam. Bismillahirrahmanirrahim. Isim ngalam punika wonten 3. Sebutkan. Setunggal ngalam lakop tanam kinayah, kalih ngalam lakop, 3 ngalam asma. Di beri contoh ngalam kinayah inggih punika setengah saking sarepun kados dilafat. Tiga ngalam lakop setengah saking serepun kados dilafat. Ketel kaya raimu ngalam lakop. Dua pas. Soal nomor 3, idrib zaidan di tarkib. Pas. Aduh. Soal peserta terakhir tinggal telur nomor 2. Soal pertama, sebutkan dona sa'akhwatnya. Bismillahirrahmanirrahim. Dona sa'akhwatipun nggih punika hasibtu zangamtu hasibtu zangamtuhu ra'aituhu wajatuhu alimtuhu jangan tuhu tahu tuhu
3 2 1 punapa pengamalanipun? Pengamalanipun tuna inggih punika nasabakan maful kekalipun terkip tata obar. Diulang. Pengamalanipun dona inggih punika nasabakan maful kekalipun terkip tata obar. Punapa syaratipun dona wa akhwatuha amal tangsibul mubtada awal khobaro? Soal nomor 2, sebutkan isim dhamir muttasil mustatir jawaz. Pas. Soal terakhir, yadribu zaitun di tarkib. Pas. Terima kasih, monggo mandap dari panggung.